Gong. Jaluk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa e? Ya totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti mindak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Sing kiper lho, Gus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei, gong. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teka, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok kowe mau ngomong karo aku? Ngomong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut kowe yo. Ya ora ngono. Kowe kira tak kei dit kok gelut to? Kowe mau lho nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manus maning jajaran sekretaring bawone iblis lanat Petro, Bagong, ora minggat suwun kono tulate greten nenggala jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Sing muni ngono ta apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur.